Ora neng dindi, Dot. Iki ndak mau bar sesi foto. Oh, ajeng damel KTP to. Ora i? SIM. Yo ora to le wong bapake wis di SIM lho, mosok arep golek SIM meneh. Lah kok nyetil men? Lah wong bar sesi foto kok ya Awah, kaya model wae, Pak. lah wong ya memang model lho, Jo. Loh. Dek. Ya, inilah model pesugihan. Loh, piye? Loh, piye? Gokil ora? Gokil. Lah sing didamel napa ta, Om? Arep tak gawe cilik. Cilik. Yo. Arep tak kembalikan ke masa kecilnya. Bora kayak bingung to Mimi. Weh. Lah ngopo? Aduh, lah kok ora bening. Lah ngobeke wae butek kok kon bening. Lah wong sing moto Mas Fadra mau ya bening lho. Le, kamera HP sing apik iki apa, Le? Kamera sing paling apik dudu kamera HP no, Pak. Lah kamera apa? Kamera CCTV. Mosok to. Ora sing apik iki kamera sing nggo gawe film ngono kae to. Kamera sing nggo film ya apik, Pak. Tapi lu HP kamera CCTV. Ya ora mungkin. Wong kamera film kae we gambare ketok bening tur ya cetha lho, Le. HP kamera CCTV ya, Pak. Kok iso? Kamera CCTV iso nggo nyekel maling kok. Tumbaso CCTV, Pak. Nyekel maling. Lah wong kampung kene wis aman kok. Dadak nganggo CCTV barang. Aman piye? Dong koinku sing ning celengan wae kerep ilang kok. Alah, ngono kok dadak dibahas lho. Lah yen koin ilang, kuwi ra sing nyuthiki bapak dhewe to. Ngono dadak dipertegas. Ya wis nek gelem ngakoni, satu ku CCTV. Kaya malah dadi runyang wong ngene iki piye to ya. Saka ngendi, Ndra? Tugas negara no. Nek wong lagi bingung barang ya ditinggal lunga wae kowe iki. Kan pun pamitan to. Kula ten gene banding ngeterke foto. Awang ngeterke foto nganti berjam-jam iki apa mampir ning Turki dadakan. Hanya tak foto riyen, Bi. Terus lagi diterke ten gene bandi. Wis engko rasa dolan nang omah wae. Aku butuh kanca ngobrol, pengen curhat aku. Wedian, serius tenan iki. Lho serius no. Iki masalah ati. Masalah heart. Dek, sampean ini lah ahli warna toh. Lah nggih no, Bu. Sampean kuwi lah paham teknologi toh. Nggih, sithik-sithik. Nek kamera sing paling tajem, kuwi mereke apa ya, Dik? Kamera ronsen, Bu. Kuwi tajem banget. Rongsen? Nggih, niku tajem banget. Sing dipoto awake. Sing kepoto ini ku jeroane kok, Bu. Dipun tajem banget to niku. Analisamu gokil. Halo, piye Di? Halo, Kang. Nek nunggar tulungan kuwi wangono, Kang. Ngopo e? Ayo ngechat no, mewarnai. Heh, saiki? Iya. Iya. Elo sawone dipangan kancil. Elo yen wong bodho aja ngaku gokil. Oh. Kalau tak terus rindu nih. Inji Mas Gokil. Oke. Elo sawone dipangan ulang. Elo yen
wong bodoh aja ngaku pinter. Malam ini kita meriahkan konser berjuta bintang. Langsung saja, tanpa menunggu lama, kita tampilkan penyanyi yang sudah tidak asing lagi. Siapa dia kalau bukan Mr. Telo. Elo sawone tipangan ular. Oh, demikian tadi penampilan yang sangat luar biasa. Boleh kita kasih aplaus untuk Mr. Telo. Alah, Telo. Tak kira iki mbok kon ngecat tembok. Jebul malah mbok kon mewarnai kertas. Jare ahli warna. Iso ora mewarnai ngene iki? Nyepel lagi ahli warna. Ya, tak golek alat sih. Masih bersama seniman-seniman yang sangat luar biasa di negeri ini. Tentunya ditemani bersama penyanyi-penyanyi yang sangat luar biasa. Dan langsung saja kita tampilkan penyanyi yang satu ini. Dan sangat luar biasa, mempunyai suara yang sangat indah. Siapa dia? Astagfirullah. Mas Momon toh? Apa coba sampai nih? Sampai anak wajah pucat men mas. Berarti sesep lintah. Lintah. Konser mas. Nggih mas, engko timbang langut engko. Nggih, Pi. Timbang bingung nang omah. Lah karo melu. Iya no. Ayo tadi lo. Banyak cilik jenenge blengor, isi nongko jenenge beton. Yen omongan aja do ngawur, minta nganggo waton. Air mancur rakate larang, mending linggo ning padasan. Sewu dulur rasane kurang, siji mungsuh kok ya kakean. Lintange panjer sore, sing adoh dodi awe. Lintange kubuk penceng, sing cedak dodi gandeng. Lintange lintang brucul, sing wis ra ketirangkul. Undakan dulu buahe kadas, sengaja mendak gombale wewe. Sing brekutul rasa direwes, demen ngeyel ora itu gawe. Yo, ao, ae, dilereni nyinyire. Ao, ae, ditutuk ne mocone. Ao, ae, ditutuk ne ngajine. Ao, ae, dilereni nyinyire. Ao, ae, ditutuk ne ngajine. Pergongan di Tandra? Tumbas sarapan, Bu. Oh, lah mami mau pernah masak? Mboten nih, Mami mantuk ten desa. Hah? Lah kok ora ngomong aku? Wong kula kalih papi mboten dipamiti kok. Lah, mulai desa nganti kapan gue? Wah, pirangan, Bu. Lunga. Bali ning desa, Pak. Kayak piye yo? Kari rong dino malah tukang masak lunga. Lah, dibilangno piye to? Iso bali pora. Lah wong tak teleponi malah nangis lho, Pak. Kondo nek ra iso ngewangi ngono. Ya wis, nek ngono diganti wong liya wae, Bu. Kowe sorene pura, iki lho. Tolong undangane dicek sik. Oh, cek, Pak.
Kowe ta, Dir. Wis teko kene lho. Acarane rong dina kas kok. Awan kepasrahan perlengkapan to, Kang. Oh, arep ning gone Pak RT. Iya. Ane jeyah mene. Kisuken ora ya? Kisuken to, Dir. Wis tak tengok-tengok kene sik weh. Weh. Lah wong aku iki arep mangkat nyambut gawe lho, Dir. Aku kancamu lho, Kang. Ha sing kandha tanggoku ya sapa? Kerjamu ya apa adoh? Ya ora wong aku kerjane melu Bu Siti kok. Ayo wis, aku tak melu kowe weh. Ya. Coba dicek sing di mbok menawa ana sing kelewatan. Pak Yosep. Pak Yosep pendhita nika, Pak. Iya. Wong kuwi Rama Jarat tuh ya tak undang kok. Niki acara haul ya, Pak. Lah ngopo? Ngopo peh beliau kuwi non muslim terus ora pantes diundang. Mboten leh ora pantes. Niki acara keagamaan, acara ibadah. Apa beliau-beliau niku kersa rawuh. Acarane awake dhewe iki lak ya ora mung yasinan karo tahlilan to, Ndi. Ana wayangan barang. Wong kuwi jame wis tak sesuaikan kok. Oh, nggih. Terus pas acara yasinan kali tahlilan, beliau-beliau niki dereng dirawuhke. Ayo no. Oh, Mergo aku ki duwe kepinginan di ngenalke kabeciane Mbah Yai nyang sapa wae. Lebu karo piyai-piyai sing non muslim. Yo kabeh ki ben padha ngerti. Nek Mbah Yai kuwi salah sawijining pemuka agama sing gedhe toleransine. nggih. Ela sabone dipangan keong. Elo yen wong bodho aja kakean ngomong. Ngarep omah jenenge apa? Ngarep omah jenenge latar. Kembang wangi, kembange apa? Kembang wangi, kembange mawar. Arep blonjo mangkat ning endi? Arep blonjo mangkat ning pasar. Bocah jomblo ra duwe apa? Bocah jomblo ora duwe pacar. Gokil. Faisal sinten niki, Pak? Ayo anake Mbak Rokayah to, Ndi? Diundang. Iya no. Nek Mbak Rokayah ora usah diundang ra apa-apa. Beliau kan panitia. Nek Faisal kan ora panitia. Napa nggih layak diundang to, Pak? Yo layak to, Ndi. Wong sing arep dislamet awake dhewe iki leluhure Mas Faisal lho. Eyange dheke. Ning dheweke niku sing kepengin ngrusak acara niki lho, Pak. Faisal niku mboten seneng nek acara haule Mbah Yai niki iso kelakon. Teko utawa ora. Delak yo hake dheke to. Kewajiban awake dhewe iki lak ngundang, ajak-ajak. Teko yo syukur, nek ora yo ora. Oh, nggih pun. Ning ngatur undangan iki ampun kula. Kula uga nek sering suruh mulih. Iki tulung ternangone taleme Mbak Rokayah. Bu Rukayah. Kuwi undangan tinggal Mas Faisal. Oh, siap. Iya. Rumangsane yang Mas Faisal wis diundang ngono njur luluh atine. Njur mendukung acara kalian-kalian. Jangan berharap yo, guys. Ngomong-ngomong nyambut gawe-mu ki apa to, Dir? Ayo elek-elekan ngene iki aku juragan lho, Kak. Juragan apa? Juragan rongso. Wah, elok. Ayen ngono kowe usaha rosok no. Ayo, ane ya durung gede-gede banget, Kang. Wah, karyawanmu ya akeh, Dir. Songo. Songo? Ayo iya, sopire loro, tukang catet siji, tukang timbang siji, sing serabutan kuwi 4.
Sing ngurusi karyawan kuwi siji. Lah, lah yen mbok tinggal ngene iki, ora ya sak penake dhewe karyawanmu. Ayo ora ngerti. Wong aku ki mikir positif ae kok, Kang. Ning jenenge wong akeh lho, Dir. Kalau mangsa niki ana sing beler, ana sing bener. Ambek dipasangi CCTV ben iso mantau endi sing beler, endi sing bener. Ora usah, Kang. Lah wong aku ki duwe Gusti Allah lho. Lah ngopo dadak masangi CCTV? Ayo ben diawasi Gusti Allah. Lah yen ana sing beler, ben sing ngelingke kuwi Gusti Allah. Ana sing bener ya ben sing nyatet Gusti Allah. Gokil. Demun, kula pareng Din. Arep ning gone Pak RT? Iya, tarono sik ya. Iya. Dek kader mana itu toh, Gang? Tengene Pak RT kok, Bu. Aja ngurusi perlengkapan nggo haul sesuk niku lho. Oh, alah. Lagu lama. Jurus Mangku. Lah nggih to. Diundang ben teko. Seolah-olah menghormati. Seolah-olah mangku. Jare yo grameh melehke wae. Kula jane bukane ora cocok simbah kuwi dihauli lek. Sing kula ora cocok. Kumpulane wong-wong kuno kuwi lho. Nggih padha kalih kula. Kuwi jane wis suwe nyimpen rasa anyar karo santri-santri kampung kuwi lek. Bapak dhisik iki ustad, guru ngaji. Santrine akeh. Neng bapak kuwi luwih sayang, luwih tresno karo santri-santrine timbang karo aku. Aku dianggap ra iso ngaji. Cah manja. Akeh santrine sing ngrasani aku. Atase anake ustaz tok ora iso ngaji. Padha kalih kula lho, Mas. Kula niku santrine Mbah Yai sing paling sering dibuli. Sigane buli niku nggih sidul karo Bandi nika. Sing paling sadis kuwi, Mas. Aku iki dituduh nyolong sendal lho, Mas. Nanti aku dilarani preman sandal. Banget kan toh? Jane awake dhewe iki ngene iki lak yo mergo mereka toh. Ora salah toh enake dhewe iki anyar karo mereka. Nggih to, Mas. Nek awake dhewe dendam, kok dikira jahat. Nek awake dhewe berstrategi, dikira antagonis. Padahal aslinya awake dhewe iki dene yo lagi berjuang lho, Mas. Sesuk aku arep teko lek. Ning demi ibuku. Sebab yen aku ora teko, ibu mesti nangis. Kisinan. Mengko njur aku sing diarani antagonis.